Derek siji motor carry taun 2006 wae warga Surabaya kobong nang lawang mlebu tol Kebomas Gresik. Kobongan iki dipedhek teko genset gawe ngelas sing dideleh nang jero montor kongslet terus genine merantak ngobong modi montor. Montor carry Futura duwe Sugiarto warga Greges Surabaya jam 12 awan mang kobong tepak digawe ngelas prauto gandeng nduk lawang mlebu tol Kebomas Gresik. Sing duwe montor wis nyacak mateni geni, tapi genine tambah suwe malah tambah gede. Ketange ana loro montor kloneng duwe damkar Pemkab Gresik sing mara ambek langsung nelesi CC montor sing kobong. Sugiarto njlentrehno nek montor iki digawe DE nyambut gawe dadi tukang las panggilan. Mangkane DE ndeleh genset gawe ngelas nang jero montor. Tepak kedadean DE nampa orderan ngelas sambungan prauto sing digawe narik bak gandengane nduk lawang mlebu tol Kebomas. Tepak ngelas nduk panggon kedadean moro-moro muncul pletikan sing ndelala dadi geni sing ngobong montore. Kedadean iki nggarakno petugas tol ambek Polantas nutup jalur CC kiwa lawang mlebu tol Kebomas. Kobongan iki dipedhek nggarakno sing duwe montor toroke puluhan yuta rupiah. Muhammad Amin, JTV.